sik dimaem sik dintekne. Lek caramu ngene aku wis ndak kuat aku arep cah-cah iki. Ndak iso ngatasi. Kenapa? Agustus arepe karnaval sik suwi Agustus Rip. Kenapa gak kacamata? Oh, klamben apa ora? Iya, wis sembarang. Aduh. Iki sik iso lho Rip. Sik iso-iso iki aja gawe aku mumet ngono. Makasih Mbak Tina. Mbak Tina makasih lancar rezekina. Amin ya amin. Kayak caramu ngene aku ndak kuat Rip. Cah-cah ki ndak kuat iki suwi-suwi lak ngene caramu. Manut ora iki. Kena apa ora diomongi? Diomongi kena apa ora? Nang diomongi aku tak munggah truk aku. Lepi. Manut ora Mas Riko? Wong ora nyapo kok manut ya. Ora ono arep munggah truk ae aku. Piye to? Mbak Tina makasih. Oh, ndang dintek nih. Apa dikon mangan laude? Lah iya dipangan dhisik aja nakal carane ngono kuwi cacah ya ngamuk. Cacah kok penek anek dhuwur truk kono lho ora manut. Manut ora? Untune ndi? Mbak Tina, makasih Mbak Tina, makasih Masya Allah. Semoga lancar rezekinya Mbak Tina yo. Yo, pokok manut lo yo. Pokok iki pisan kes lek ra manut aku arepe munggah truk karo bocah-bocah ro laude. Manut. Iya Mbak Mama Akbar, kalau rumput sadariahnya perlu dijemur dulu yo. Perlu penjemuran dulu. Oh. Ini yo. Manut ora? Manut ora? Aja manut Rip, arep delok munggah terus iki akeh tambah ngawur sampean. Ayo dituku rek kerupuk puli. Kerupuk puli etalase nomor 1. Mbak Tina makasih. Mbak Fatirin bentar Mbak Fatirin. Iki mang lagi darah pripnatu dadi maca komen ki mau aku. Ya kerupuk puli etalasenya nomor 1. Kari manis. Kurang manis. Sampai kurang. Rip natu. Dan kerja sama kita ya. Semilik kita. Iki bathuke kena apa tadi? Nyamuk. Nyamuk piye? Jenenge jerawat. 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 Bar tak tukone es aku lunga ya. Ngene. Enggak oleh ya. Bakulo es karo Mbak Karim ya. Rip natu. Sampai kerja sama kita. Semele kete. Anyar. Iki anyar ki semele kete. Lek pancen bojo iki dhek koro-korone dhewe Rip. Lek semele kete ngrungokne lagu. Terus gelis cowan. Rip natu. Jam. Ya tak omongi. Tak omongi bar iki dilabekne ya. Karo Pak Aten. Susah. Lho piye jerene Atem karo Atem kentek. Masa ora setuju? Apa ora masuk Atem iki? Masuk, akan gitu. Ngopeni apa Atem? Jago. Jago, belene jago arep to? Hah? Arep to belene jago? Rip natu. Konten juga.
Pancen bejo. Ngenteni es teh urung dadi dikekne Mbak Karim. Ripna tuh apa suarane kae? Bocok. Gluduk. Lah piye iki sedang ngombe es apa ora kok gluduk? Kok gluduk kaya ngene iki sida apa? Enggak watuk Mbak Karim. Mari. Hawane apa? Hawane apa? Ngelak. Ngelak. Apa ngelak banget? Apa semuleh ya? Mas, aku tak bisa muka. Pacarmu ya? Aku tak bisa muka. Lah engko lek kunduran piye? Ya mas coba. Apa nana ndang? Ning kene lek abani. Abani. Ane nak goreng. Enti. Ane mau rambutan gawe baju, mau rambutan. Natap rambutan. Ah, Natap rambutan. Apa nana pol piye? papa. Piye? Enggak krungu Mas Yo, Mina. maju papa. Yo. Ning kono ae aja mlayu, kunduran kok. Ah, Apa nono? ya maju papa. Apa nono? Maju. Yo, tangga tangannya. Yo diangkat tangane. Piye lek mau ngabani? Yo, maju. Wah. Ayo pacarmu kayak ditawani. Yo. Terus. Papa. Iya ramo abani. Yo, maju apa? Aja rono kok majon kok ning kene. Aku nanti ya. Heeh, wehno pacarmu Mas Minan. Mas Minan ngombe es Aku ngono. kamu kak. Wehno sik Mas Minan. Mas Minan ngelak iki lho es ngono piye aja. Mas Minan kilo ngelak, kilo es ngono lho. Dipareng nih. Mas Minan kilo es, piye lek maring nih piye? Kilo Mas. Aku tak mau kasih. Piye iki? Iki lho Mas, es ngono lho. Kamu nak. Kawane ngelak. Aku tak mau kasih apa kamu gana ya. Lah kan sitoke ape mundurne lho, delon. Ora mau abani ki piye? Kalau mundurne. Kasih gitu. Lah iya. Apa kamu gana ya. Ora mau abani engko. Sama tuh papa. Ya mau dombe sik duduk ono lho, ngombe es. Jadi ngawemu ning ngelak. Makrin bisa marah nang Aku meme mandi. Mandi lagi. Mandi. Nek aku mandu tapi mandi. Mandi pernah enggak? Ya maju papa. Pilih mau abani kurang Maju bantet. papa. Mas Minan ra krungu engko. Ayo maju. Dia tangannya diangkat. Tangannya diangkat. Piye? Tangannya diangkat. Abanono. Maju. Pal. Pas. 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 Piye lah aban? Maju tangannya diangkat. Angkat ya, wes. Yo, hop terus piye? Hop terus. Lek mau ngabani Mas Minani ya ora krungu nang. Yo. Ya celana, ya baju. Wis gerak ramas neh kumel kaya ngene iki. Nang duduk. Ready kaya apa, Mang? Buaya. Buaya. Lah nek wong kok mau lolok ning ngono apa?
misal lek jungkasan mandiri, kerjaan mandiri, lek hiburan kok tak sendiri, ndang. Minyak wangi. Terus aku arep tuku pitek. Oh iya. Malam minggu jerape tampil. Lah iya tuku pitek ora. Untung terang ya ora udan ya lho. Apa iki Dik? Nah, baca jamaah perang kok. Oh iya. Weh. Dune sikatan ora ndelok hi. Sikatan ora kuwi. Tenang. Asik. Sapa sing ngesuk bibiri meng? Mbak Indi. Mbak Indi. Nanti nang kesel. Oh, biasanya rendi-rendi enggak nyang. Kesel. Kayak buaya siapa? Nah, buaya doncel buaya. Oh, piye? Buaya. Lho. Esku demen ka esku. Diji kok gean. Nyapa kok kaya ngelingin kuwi sing ngunciti sapa? Aduh, bebas sangkae Kok masuk. saiki dibuayak-buayak Aku tak kurang tinggal ajar. anak ning gedengke. Minara.